Bono wano dayu kang sulistaning arno Katulon katon mendung alingi prambaning basonto sinelo sinaring kilat suho dadit sesautan yayah ilating weng ludro pati pengari bawa benter kaworaning mendung merebawaning teraju layaran ing mriku wonten wanudya sulisaning warna nenggih Bathari Darsanala rikma menges ngombang baku netron damar kangen analis nanggal pisan grono ngudup turi ladi nggolo satemplik bojo putih miji timun wang malang nyangkal putung junggo mangulan-ulan midangan raju mas payudarane nyengkir gading sak kembaran wangginganipun awon kemit pentise nyutang gasir kempol bunder tanjaya binubut racining suku pindho siraing sarpo naliko semol nampi suanipun kengkutro nenggi Radin wiso geni yuling sang geni lari keng tesi timur deringi cal pupuk brambang lempuyangipun menggerakkan dateng Radin onto sino yosin Atmojo putro munggul pamenang Atmajanipun Radin Werkudara ing patutan Bathari urang ayu balon cipta renggani rungkeng kabah baring lisan kono wanudayu kang sulisaning warna Gan ganti kueng semua gigit-gigit lagi Marti
Mahara Binarati Binarati Krengrat Hin Hang Bong Hin Bong Hin Ngiwang Sumati Linenggung Muking Sun Pinaringono Karanghayon Yugagung kironto sino pondo gantirar jungkir Kang tadi pratamu ngomong karo adimu wiso geni Nompo pangis tuni bibi tersonolo Orang nemu nyalangan si jopo najan nonto sino reso boso Nanging aku ngatur no bekti karo kowe yobi Tatompong kir pangis tuni pon bibi we tampan ono kulo Kapun dionong bun-bunan rogolonong kegeman dadyo musti korip kemulianku Ya ya moga-moga nggih Rantasena iso. Kula bisa geni padha gantir arjo ngabiyantara ngersanipun ibu nggih. Napa pangestuni ibu cuwane anakmu lanang wis geni lan muni alangan siji apa? Aku ya padha kaya Kakang Rantasena. Ola bijo bojo aku lek iso nyembah ning aku ngaturna bekti karo kowe ibu. Topet dah tompong ngir anakku lanang pangestune pun ibu wi tanpa nonong ngir wiso geni kapon dionong bun-bunan logo lonong kegeman dadu musti kolip kemulianku yuyung ngir muka-muka yuk nembis kau ngenti kulup kemula perasaan pun ibu goyo ngomong ibu cacili ing pinggiring jurang Dati no kamluga nama aku nembe mlebu ngono ngalas Nembe mlebu ngalas Alas ki papan ki gawat keliwat-liwat Wingit ke pati-pati sato moro sato mati jal mo moro jal bong pelayu Dolan bo yo sing lumrah wae Apa anto sino yo pancin ora iso ngandan di karo adimu ngir Ora sepi yang gunku ngandani marang adiku iso genining bocah ngeyele ora jamak Ingatase saumuran wiso geni iki lumrahe dolanan apa glindingan apa montor-montoran apa montor mabur sing ana kitirane. Dene wiso geni ora. Mlebu ana alas, buru macan kepengin nunggang macan. Ana gajah pengin dolanan gajah malah nunggang gajah. Ana ula-ulane nggo kalungan. Nanganku yo gumun karo bocah iki ingatase mung bayi dolanan macan-macane yo ora ngerah. Gajah-gajah yorang amu ulo ulani yorang nyokot gumunku kaya ngono bi namun aku olah akal kewan kalau menungco ya bodoh bayi nah menungcane olah akal kalau ewan kewane ya olah nakal kalau menungco manut ngir wiso genimbo ya manut santatane sing jenengane santri olum rakwi mau dolanane ya kaya sing diandharake dening Kang Mas Montoseno aku lah seneng ibu dolanan grindingan ora seneng ora seneng inding-indingan ora seneng montor-montoran montong-montongan ya ora seneng montor mabur sing ana kitirane montong abung sing ana calu kitir-kitirane montong abung sing ana Mo'ah calu Mulai jauh ngomong Onto ngabung Onto ngomong ya mo Kakang onto teno calu jenenge Kalo kang suku iku wis Saiki balik we matur mau ning dalan arep matur apa kari bumu Hayo saiki matur bloko wae Blakotang baris kuris bloko suton Oh
ana wanudayu kang sulistyaning warna yen ngendi kowe ing semunggi kit lati liyepeng netra lir singa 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 mulan asolai milangani arep matur apa nggir iso geni singgo kaya nggir ibu ta temene mono aku ngenteni bapak ola kondul kondul atul kuwi ngalep kepengin olah ketang cekadang japenginang cegrewanging godhong pali aku kepengin lengga ana kulcinila cendani anci-anci lembu andini betobet obet engko ngenteni bapakmu kondur yo nggir ento sudarmamu wis marang akawit iki dirembuk dening para pepundi ning amarta kena maju cilinamu sono nang kayangan nang nek wong tuamu ora marengake munda mengko bakal kesiku marang dewa kayangan papaning gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati sato mara sato mati jalma mara jalma keplayu aja yen perlu marang wurungna wae niatmu ayo papung ayo kowe mengko tak mimi injur bubuk moh aku moh apung moh anggel olah dipalengaken mung gak kayangan moh papung moh karo wedang anget momo men ola papung men cikile lepat-lepot men ora yo mimik mengko bar mimik bubu mo imike ambu kok ora ora kulo ora ayo maem tak dulang ayo momo maem mo pokoke mo ibu paleng yo bu olah yo bapak dicucul wae bapak ngerti ape enggak kayangan
kacarita Bathari Darsanala saugi ngari-ari dateng keng putra nenggih Raden Wisogeni. Nangis-nangis sambat-sambat ngaruara. Darbini sedya minggah kayangan lenggah wonten ing kursi nila cendhani kepengin lancian si lomba andini. Trengganto sawetawis dangu genya sami mbal pangandikan. Rawipun wujud noton Durati gandeng asno kalian pikulun yomo dipati. Aduh adikku Darsanala, aja kaget ponakan Kang Prantoya. Ayo ganti aja ganti wong no mustikaning pandita tama kaning tiasine Rantoya Hamarta yang sepo mustikaning jagat raya Dewetara jagat pramudita aja kaget dene Darsanala mung kakang yang prating prajulayaran kepareng ngaturaken pangapunten ngatur kanca bantu kasinipun kula yo banget panarimaning ingsun pangesun ingsun beta manana. Pikulun kula nggih ngaturaken bekti pikulun. Ya ya Darsanala lun tampa pangesulun kita tampanana. Inggih dagang pundi? Iso geni ayo ngaturna bekti kaya pepundin mula. Kowe ilang. Aku ngaturna pangabekti karo kowe kowe ilang. Ya ya dak tampa nggih iso geni. Pangesune pun kowe tampanana kula. Kapundi dadena jimat ulip Dewa Yama Dipati aku atulna bekti kalau kowe Tatompo botolun wiso geni pangesulun kita tampanono yuk. Kapundi dadena jimat ulip Girontosnya ngomong pendelang-pendelang legak-legak gede ngopo. Aku agak gumun gumun setahun jembleng sak rendeng rodok gelo sak ketiga gumun mungkun ngenting ke Ronto Seno nembeki aku tumon hingga tasono kresno kok tindai karo pikulun yang mau dimati mongko adat saben kang kepungkur nek mau kresno tindak kudune bareng karo paman Setyaki kene ngopo karo yang mau dimati lihat ya, temenan wong adelunga beti pikir-pikir Ronto Seno apa ngelunga kudune pasang-pasangan resno karo Setyaki bapa mo Udawa kudu karo Samba kaya ngono lah kudune yo kaya ngono sing wis-wis ning upama iki mbeda karo pradatan ora dadi apa ora ana alane Antasena ngaturno bekti marang Wanata Ndrati lan Pikulun yo mau dipati tak tompong nggih Antasena pangisine pun wae tampan ana kula Pangis yulun we tampan ono ngeronto seno ngati-hati iya bong kelalen kaya-kaya mendeleng-mendeleng kaya-kaya
Halayu. Nyong anggerana wong melorok dadi grogi wis. Bokor ada yang turu. Nembebe mari ana sing mloroki maning. Halayu. Apa nang jaba bae apa ya? Menora dipendelengi terus. Gomantung kowe duwe keluputan apa ora? Nek wong luput adate dipandeng iki ora wani mandeng. Jalaran lahir utusaning batin. Daring tata lahir karo batin iki jane mono meh padha. Wong nek duwe nyimpen kalawan wati adate dipandeng mesti rogeh. Geligat geligut. Dangerana wong dipandeng mesem. Atine mesti seneng. Bu seneng perkara apa? Dangerana wong nganggo lengawangi bae. Agek duweni katresnan meneh. Iya pancen. Nyong wis telung dina ora wani balik. Wis ngomong aja kesuwen. Kaya winalik rasane ngatiku. Nah, ayo kondo kalawan putulun. Wiso geni Antaséna lan adimu Dresana. Kan ono yayi Dresana lho sak temene mono pon kakang nggone prapta ing papan kene. Mundi kemareng ing dewing kayangan Surlaya gandeng kayangan ke taman goro-goro. Bisa sirep goro-goro yen wiso geni dilenggahake ana ngurusini lo cendani. Anci-anci lembu andini. Kang suku iku yayi Dresana lho. Aja ndarbeni rasa asmelang. Aja ndarbeni rasa sang gurunggi. Anakmu lanang bakal tak gendong munggah kayangan. Gosik. Gosik aja bacut. Bibi taturi mlebu pemungkuran. Kira kok sing ngono. Mlebu. Iya kakang. Panontosena ambyuring tirta samudra tinemuing alune gulung-gulungan palone gulung-gulungan Wakresna kapiye nggih Antaséna pikul nyama dipati kapiye nggih Antaséna jaman saiki akeh mendha langka wedhus. Terenggiling api-api mati, gajah ampung-ampungan teki, ketoke bolo ning sejatine mungsuh. Kedung jero kena dijanjagi, atine menungso, ora nono sing ngerti. Mulane aku nampa wangsit, sak bejo bejane, wong kang lali isih, bejo wong kang eling lan waspada. Yo nek Kresna sejati. Lah nek ana menungso, sing memba rupa karo wong nonton berarti, ngaku jenenge Kresna ning jebulane mung arep ngongkrak angkrik karo tatanan. Sapa ngerti wong saiki jamane wong pinter. Asma minangka godha. Gandeng jenenge wong Kresna ki dipercaya lanjur kowe migunakake karo jenenge Kresna. Eh ngandel pinter ngomong. Ngati-ati anggere kaya kiye. Ngati-ati Kresna. Lho. Apa ora percaya nggih? Aku wae monoton berarti kapan aku nglakoni goro. Kang saka iku nek ora percaya. Hayo kowe kena tuturi marang tindakipun opo. Perkara tuturi gampang. Ning wong Kresna arep mondhong kalan adik kuwi sanggeni kena gendong nang dhewe kena. Munggah kayangan kena ning ana syarat. Syarat apa nggir? Syarate Kembang Wijaya Kusuma tinggal. Bonong papan kene adikku gendong munggah kayangan. Lo. Kembang Wijaya Kusuma keri ora tak gawa nggir. Keri nggir. Nek Kembang Wijaya Kusuma keri ora digawa, pusaka senjata cakra ya kena. Lah ya keri ora tak gawa. Ora gawa selepen, ora gawa mbako, ora gawa menyan. Wuwur-wuwur tok.
Dungane kukum gerwis ora usah werna-werna ya. Bolong no bae wis adimu ora-orane arep nandang Cintroko tekate Kresna iki. Yen pancen sakra ora digawa Kyai Kaca Paesan gari maning mesti. Lah yo keri ora tak gawa. Nah mulo Kang Suku iku Bontosena kudu ngati-ati. Cilik ana dukane paman pangeran, gedene paman pangeran paring widana marang aku malah dianggep Antasena lira kewajiban. Lah nek ora percaya tak rodo paring weksa nggih. Rodo paring weksa marang aku tukang-tukang dadilan matimu. Dalah ora percaya. Yes. Dan apa yang ngrobaya lan para hapsara hapsari wong lagi kawigena mas napa sidem sekaring banulang ya madipati kapiye Bathara Brahma wah pancen Antasena bocah ugal-ugalan dobrok ngiwara rambayar wong jegang negara rambayar wong mung dondon sing ora gelem nyambet gawe nganggo sepatu nganggo jubah nganggo sandangan dewa ora gelem nyambet gawe oh negarane rugi lobot katurangane yen ana sing ora seneng karo kowe aturake karo Rama Pikulun Bathara Guru jaman saiki jamane gawat liwat-liwat wingit kemati-mati aturake marang ratuning dewa rangket cemblungno kawah aja ngomong bae lah medeni-medeni ora medeni-medeni iki alami alam tuwa lho ora seneng karo kowe umpamane aku kowe ora nyambet gawe ora becus mung gelem bayarane mau pegaweane awas ngati-ati iya maju ngomong bae kok
Oh, tak nyambut gawe. Mundur. Ayo nane manduku. Ora ana mantu, ora ana titang ngerca padha anane kewajiban. Yo. Jabun kok kowe nyawane ngati ati. Lawas ora jabun nyawane menungso. Apuh. Ampun nyawamu yo. Ayo. Arep wong pinter tanpa guru sekti tanpa ngaji ditangerta padha wani karo dewa jabun nyawamu tinjung akhirat dah. Apa piye? Kaya nang sing nyogok. Pantasena kowe mati apa urip bayo ya te urip menyat legane atimu ora mundur jangka. Alah layu mati apa urip ujarku mawis mati apa urip rumangsamu mati apa urip ya urip wong adeg walayu ngangel temen jabut nyawa wis yen pancen titi mangsane mati wonten sinung nglenggono marang mati kuwit pati urip ana sing kagungan. Digedhongono dikuncenono titi mangsane mati masa wurung wis bodhe saka ngarep jabun saka mburi. Dah, iya. Kayonge kepenak. Jabun saka ngarep angel saka mburi. Nah, iya. Hup. Ya. Pating perintil nyawane wis. Hup. Iya nangaring cengel iki genah. Nyawa kuwi mau angin. Hup. Nyah kowe. Ya tolong kowe dipijeti centonganku. Dewa kon dadi tukang pijet. Halayung. Nyemoni ya. Oh. Ngana dewa-dewa kok kon dadi tukang pijet. Halayung. Kon ngurut. Halayung. Ayo, bacut. Hanggo, aja ngomong ya. Ah, piye? Hot. Malam lorot. Lah piye? Nyawane cabut walayu atur umur yo. Halayu. Halayu. Yo. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat gawa bogor kencanane. Kesine donga lan tetulah sandang kelawan pangan. Kabiyen gunmu tanding kelawan Antasena gagar wigar tanpa karya Brahma.
ora gampang mungsuh karo bocah galuhan Antasena. Apa wis dicabut nyawane? Cabut nyawane mlebu maning. Pago dadi kelingan Yama Dipati upama njabut nyane menungso kuwi mau. Hondo ngenteni ambroling godhong klepu kadewun daru. Upama ana godhong klepu kadewun daru ambrol siji, aku njabut nyawa siji. Angger ana gedhong klepu kadewun daru ambrol loro, aku njabut nyawa loro. Upama limo njabut nyawa limo. Lah wis ana sing ambrol apa durung? Ya mbuh. Ora ngerti wong ora tilik nyang kayangan ha. Temandang bener jabut nyawane hangel ya beng kono. Gwalingani. Melas. Men kok tuli garing maning. Iya melas. Ajaoban Duk. Antasena. Ical sifat menungso. Jelek hono sar dulu sak jalan ini. Patene wae pikulan aku pasrah marang patiku gawe no swarga pikulun Antasena aku jane ya welas karo jeneng kita nggih pilang sifat kamanungsanmu jeneng kita dadi Saradula neng ora gampang mati mlebung swarga nggih mati mlebung swarga ki kalamonto uripmu bener ana ngalam dunya. Bisa nindaki apa kang dadi dawuh Gusti ninggalake larangane Gusti. Apa mau jeneng kita mati mbok menawa bisa mlebung swarga Tundha Sanga. Nanging luput katurangane nggih Antasena. Apa mau mati jeneng kita iki kebak dosa wurung tan wurung kecemplung neraka jahanam. Pemono iki lelakonmu yo nggih lakon kuwi adile yen dilakoni. Mbok menawa iki kena kanggo dalan mu priatin utawa Tarabrata Antasena. Mapan ana ning lengkenging Gunung Jamur dipone binanggih. Kalawan wujuding satru kang mencorong tejane. Bengkono mno kanggo srana dalan jeneng kita boleh asal dadi menungso. Sikulon aku jauh pake ikut. Ngati-hati ngeronto seno. Yeah.
dewa manuntun ing mangga. Bang wong kangga sawang tan kadi kuning sowo elo kaping yuan widi om kliwatan kong tanpa mem bo monggo welas monggo asih gelar gelar jagat sabto sabto loko wenang dina saiki yang mung bakal paring kamukten marang jenengi sira. Aku njaluk rilane ngatimu nggih Dresarala. Inggih Rama. Yen pancen iso geni purun monggo dipun ninggahaken wonten kayangan. Pamitake marang Janaka kang agek. Mendran saka ing papan kene. Inggih Rama. Ibu aku nyuwun pamit ibu ndelake marang Kanjeng Eyang. Monggo ana kayangan lenggah ana kulcin lajeng. Sing ati kene iso geni. Dewa manuntun ing sapa ngaprang kelurane ngagesang nawa teja tarandara tarandare benten kaya ing rupa ya
lan boro gamsoro gamsari. Bot-bote abot marang pangkat jerajat nganti tego tegel marang butu. Menungso wis kagudha rasa melok milik gendong lali. Ora mikirake marang tedhak turun, ora mikirake marang wiso geni kuwi si putu. Sing dipenggalake mung klimi sing lambe mblenduk ing weteng oh Kakang Bromo. Nganti kondo kalawan tersono lo nek putu marep dijagongake nang kursine lo jendani anjak-anjik lembandine. Mongko arep dicemplungaken kawah Candra. Halayo, halayo. Wis. Nah, temenan. Liap-liap. Bah Kakang Bromo wis ora kelingan lap. Ilang ora kelingan anger putune dewek. Wae iki pancen kudune menungsa ora dewa ora sapa wae. Kudune anger wong urip ana ing dhuwur iki nggo conto sing bener. Dewa iki manggon ana ing dhuwur. Gambarane banyu iki areng bening arep butek gumantung saka dhuwur. Dar sing nang dhuwur bening tekan ngisor bening. Sing anger saka dhuwur butek alayo. Ora burung mung dadi penyakit. Kalayung Bromo kowe nandur wiso karo Titangerja padha. Tandurane becik, dukulane becik, tandurane elek, dukulane elek Bromo. Yo. Koro